sing ketok icik kokoh lan terawat iki gapura mlebu nyang area bekas pabrike. Sejarahe pabrik gula Juwono utawa Suiker Fabrik Juwono. Wis ora jelas blas. Manggone nang Desa Juwono, Kecamatan Kertosono. Sejarah pabrik iki dibangun tahun 1931. Yo, jan wis suwi banget. Kabare pabrik iki biyen dikelola karo pengusaha saka Tiongkok sing jenenge Lim Tek Kwi. Wong Juwono ngarani Tekwi. Singkate cerita, ora ngerti sing pasti kapan lan geniya pabrik gula Juwono iki mandeg beroperasi. Pabrik gula iki ya ujug-ujug ilang musna ngono ae. Ya merga wis ora ana bekas bangunan pabrike. Mung nyisakne gapura masuk karo setum sing gedine ra umum iki cah. Aku rene pas awan jan sepi mampri. Ra enek wong wing blas. Nak pengen rene jajalan pas bengi cah. Nak ra pengen dicucup demit mbon-mbonanmu. Ya merga iki ae aku rene pas awan tak jajal mlebu jero jan. Kuluku sing dhuwur, sing isor, sing samping, sing nguri, sing tengah mengkorok sak kabehane.